Halo, aku Tresya, aku wong Wonogiri, urip ning Polandia. Piye kabare? Kulo Fuad Josubari, Jawa Singapura, pripun kabaripun? Halo, kepiye kabare ibu-ibu, bapak-bapak? Aku Nadia, aku wong Jawa saka Kaledonia Anyar. Natur nuwun. Sakit halo. Aku wong Jawa, aku lahir nang negara Suriname. Saiki aku manggon nang negara Londo uto Amsterdam. Jenengku Romeo Matanon. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Halo, kula nuwun. Jenengku Tri Ambar Indriasti Hafner. Biasane aku diceluk Ambar. Aku wong Jawa Purworejo, sing lahir ning Jakarta. Saiki anggonku ning Potsdam, cedake Berlin, Jerman. Piye kabare? Hello, aku Miril, wong Jawa saka Kaledonia Anyar. Piye kabare kancakape? Hello, piye kabare? Aku Cynthia, aku wong Jawa saka Kaledonia Anyar. Matur nuwun. Aku wong Jawa, lahir ing Suriname, manggon nang Londo. Jenengku Misman Palas. Salam lur, saka Londo, kutha tengah Utrecht. Halo. Aku Goni Haryotinoyo, aku wong Jawa Suriname. Saiki manggon nang negara Londo. Aku Nurman Pasaribu. Aku lahir nang Jakarta, Indonesia. Saiki manggon nang negara Londo. Piye kabare? Hello lur. Yeah. Sugeng enjang, sugeng siang, sugeng sonten, and sugeng dalu. Oke, nami kulo Agustinus Oki Priyono. Ya, yeah. Kulo keturunan Jowo, Jowo Semarang, saking ibu kulo Yohana Yuliani, and papi saya Flores Johannes Viani. Kulo lahir ting Semarang, sakniki kulo niki kulo saking putune Mbah Haji, yes, saking Mbah Haji Semarang. Kulo sakniki ting kulo sakniki manggon ting Jerman, ya, yeah? Jerman ing duko jejer kauman. Dadi ne kulo ting deso niku onten duku namini pun duku kauman, ya. Dadi ne kulo jejer kauman ting Jerman sak niki ngeboten ting pundi-pundi, ye. Mumbedasku sing liane do ning Londo, aku ning deso dewe. Dusnan. Tetap putus asa dan jangan semangat, ya. Yeah.